illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. حفظوا على الأوقات دوموا على الطاعات تنجيكم من الآفات لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يقارن الإقرار برسالة المهدى مرحبا من أنوار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله خير الخلق عند الله حد لرسل الإله صاحب العز والجاه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain. Amin. Amin. I'lam anna fis shadaqati sab'a khisalin. Awaluha anna shadaqata tafuku raqabataka. Qala Nabi alaihi salatu wassalam, inna shadaqata la tadfa'u sab'ina baban min al-bala. Terus niki masih melanjutkan pembahasan mengenai fadilah sedekah kemarin ya. Iklan ngerti sira ana fis shadaqati ing sak temene iku tetep ing dalam sedekah. Apa sab'a khisalin pitu pira-pira tingkah. Jadi sedekah itu memiliki 7 keistimewaan. Ya, di samping kemarin ya. Di samping kemarin ada penjelasan bahwa sedekah ketika dikeluarkan oleh orang yang memberi sedekah, sebelum sampai ke orang yang menerima sedekah itu sudah diterima oleh Allah terlebih dahulu. Kemudian kemarin juga diterangkan bahwa sedekah itu bisa mengucapkan ya, bisa mengatakan bahwa ya semula sedekah yang dikeluarkan itu kecil, gara-gara sedekah jadi besar. Yang semula sedikit, gara-gara disedekahkan jadi banyak. Jadi sedekah itu dia merasa berterima kasih betul. Jadi harta yang disedekahkan oleh seseorang itu sangat berterima kasih kepada orang yang bersedekah. Ya, itu salah satu dari hal-hal yang berkaitan dengan sedekah. Sekarang keistimewaan dari sedekah itu. Awalnya utawi kawitane sab'u khisalin. Iku anna shadaqata iku sak temene sedekah. Tafuku iku iso mecat. Mecat iku sesuatu yang semula terikat terus udah itu nopo nih bahasanya? Membebaskan. Tafuku iku bebasake apa sedekah roko bataka ing asale maknane roko beu sirah. Ya. Cara nanu budak ya. Utawa gulu lah ya yang pas. Roko bataka ing gulu sirah. Maknanya sedekah itu iso membebaskan dirimu, diri orang yang bersedekah dari api neraka. Itu sedekah.
Kala ngendika sinten Nabi wa alaihi salatu wassalam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna shadaqata satemene sedekah. Latat fa'u iku yektine nolak apa sedekah sab'ina ing 70 apane baban lawange minal balai saking coba. Sedekah bisa menolak balak 70 macam. Jadi 70 macam balak itu bisa tertolak karena sedekah. Dulu nih enten cerita, zaman-zaman dulu zaman-zaman Nabi Bani Israel itu ada cerita, ada banyak orang pergi ke hutan mencari kayu bakar. Jadi banyak orang satu penduduk desa mayoritas kerjaannya nyari kayu bakar di hutan. Semuanya mencari kayu bakar di hutan yang sama. Tapi mayoritas meninggal dunia, hanya tersisa beberapa orang saja. Di mayoritas mati karena tergigit ular. Hanya beberapa orang saja yang berhasil pulang sampai rumah. Akhirnya warga yang lain merasa penasaran. Ini kenapa mayoritas mati tapi kok ada beberapa yang masih selamat? Coba yang selamat kita mintai keterangan. Datang terus disuruh melepas. Itu posisinya kayu bakarnya masih di punggungnya, masih terikat di punggungnya. Disuruh melepas. Coba kayu bakar yang masih ada di punggungmu, coba dilepas talinya. Dilepas, ternyata di dalam kayu itu banyak sekali terdapat ular berbisa. Jadi ular berbisa yang ada di punggungnya itu sama sekali tidak menggigitnya. Padahal mayoritas yang mati itu gara-gara digigit ular. Akhirnya warga yang lain tanya, loh, apa keistimewaanmu sehingga kamu kok tidak seperti yang lain mati digigit ular? Padahal sama-sama di kayu yang kamu bawa ada ularnya. Terus beberapa orang tadi, nggak banyak ya, beberapa orang tapi nggak banyak. Yang selamat itu kemudian cerita, saya tidak punya sesuatu yang istimewa. Cuma tadi pagi ketika kami itu sedang makan bareng, ada orang yang tidak bawa bekal makan, tak ajak makan. Jadi ternyata gara-gara mengajak makan orang yang tidak punya makanan tadi alias sedekah, itu yang menyelamatkan dia dari gigitan ular berbisa. Jadi makanya ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna shadaqata latat fa'usab'ina baban minal bala. Terus sedekah itu bisa menolak balak sampai 70 macam. 70 macam pintu balak, pintu keluarnya balak itu bisa tertolak dengan sedekah. Makanya tiang niku nek ajeng tindakan, apalagi pergi jauh, misal kayak umroh, haji, itu dianjurkan sedekah. Nek tradisine wong ulama-ulama soleh riye itu nek arep berangkat umroh, arep berangkat haji, mau bepergian jauh itu ngambil beberapa makanan atau ngambil beberapa uang dicawuk, ya. Jadi misal kok duit, punya uang banyak, diambil satu cawuk terus disedekahkan. Atau kalau enggak yang makanan, punyanya makanan ya diambil makanan yang ia punya terus disedekahkan. Jadi sedekah ini yang menjadi penolak balak. Ini pertama, keistimewaan sedekah bisa membebaskan keselamatan, bisa membebaskan diri orang yang bersedekah.
Wasani utawi kang kaping pindho annaha iku sak temene sedekah. Tobi buka iku obatmu, iku tabibmu, iku doktermu. Dados sedekah itu bisa menjadi obat, menjadi wasilah sebagai obat. Kala ngendika Nabi alaihi salatu wasalam sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawu mardokum bisodako. Dawu padha ngobatono sira kabeh mardokum ing wong lara sira kabeh bisodakoti kelawan sodako. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, obatilah orang-orang sakit di antara kalian menggunakan sodako. Betul, sodako itu bisa menjadi wasilah perantara sebagai obat. Penyelamat dari bala. Ini yang kedua sebagai obat. Wasalisu utawi kang kaping telu annaha iku sak temene sedekah. Sorot iku dadi apa sedekah harisaka ing penjagamu. Sedekah bisa menjaga dirimu. Ya, bisa mencegah sesuatu yang kamu miliki. Kala ngendika sinten an-nabi alaihi salatu wasalam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane hasinu amwalakum bisedaqah. Hasinu padha bentengono sira kabeh amwalakum ing pira-pira bondo sira kabeh bisedaqati kelawan sedekah. Jadi kalian kalau punya harta, pengen hartanya aman. Salah satu hal yang bisa menjadi tameng atau menjadi benteng agar harta yang kalian miliki itu aman itu dengan cara sedekah. Ya, dengan cara sedekah. Warabi'u riyen iku nalikane kula ten pondok nggih. Niku nate krungu cerita. Nate krungu cerita ana wong sugih di satu daerah. Sugih pol-polan. Kaya raya. Tapi enggak mau mengeluarkan zakat. Ya, kaya raya tapi tidak mau mengeluarkan zakat. Akhirnya suatu malam ada satu orang yang berupaya merampok, bukan merampok ya, mencuri. Ya, yang punya rumah tidur, terus ada seorang pemuda mencoba mencuri. Masuk ke dalam rumah, si pemuda ini hanya ingin mencuri harta yang merupakan zakat dari kekayaan yang dimiliki oleh orang kaya tadi. Jadi di rumah itu nulis wong iki kekayaannya berapa, zakat yang harus dikeluarkan itu berapa. Nanti hasilnya, ya hasil zakat kira-kira orang ini wajib mengeluarkan zakat berapa, itu yang mau dicuri. Jadi dia merencanakan ingin mencuri harta milik orang kaya yang seharusnya dikeluarkannya atas nama zakat. Wah, akhirnya saking keseling hitung bondone keturun. Jadi sing nyolong keturun. Nyatet nulis-nulis sampai keturun. Ya, ujungnya wong kesel ya. Nulis mikir kesel keturun. Sampai akhirnya sepemilik rumah itu tahu. Jadi keturun terus konangan. Sing duwe omah ngerti. Wong sing duwe omah iku wonge ya paham agama, ngerti. Wong sugih wajib napa? Ngetokaken zakat. Jadi ngerti ana wong nyolong tapi ngitung zakat sing arep dicolong iku harta yang wajib dikeluarkan. Itu sing duwe omah, sing orang kaya raya tadi itu tobat. Jadi sadar bahwa harta yang ia miliki itu ada sebagian hak yang miliknya fakir miskin. Jadi sidone sing nyolong niku malah dadosaken sing dicolong niku insaf, sadar. Oh iya,
Ini ada harta yang milik orang lain yang seharusnya saya tasarufkan, saya berikan, kok saya lalai ya. Bagi nek coro mau sing nyolong ora keturun, paling ya ora tobat kan ya. Ya orang itu apa tobatnya itu kadang tidak dikira-kira. Jadi ono wali, ono nek cerita wali tukang begal terkenal. Tukang begal terkenal. Dulu belum wali ya, tukang begal wali. Dulu itu tukang begal terkenal, masyhur. Pedagang, tajir ya. Itu kalau mendengar namanya itu ketakutan. Terus suatu ketika sampai ngerti tukang begal yang terkenal ini itu tobatnya gara-gara apa? Gara-gara tertarik sama perempuan. Menek kenteng, menek omah. Yo ora ono kenteng wong ning kono ya. Di sana itu rumahnya bentuknya flat, datar. Menek ning atap, tujuannya kepengen ngintip perempuan sing disenengi. Lah pas ngintip iku kerungu maca ayat. Maca ayat cara maknane iku apakah kamu tidak mau berhenti? Nanti kali Gusti Allah, apa kowe iki ora gelem mandek teko maksiat. Lho seketika lu mandek. Krungu ayat Quran, seketika terus tobat. Jawabannya nggih kula mandek Gusti. Akhirnya berhenti dari profesi jadi tukang begal. Tobat terus melaku, aku kepingin tobat lah. Melaku ketemu pedagang, ditakoni karo pedagang. Sampai ngerti, ning kono ana tukang begal sing terkenal iki ora. Sing ditakoni mantan tukang begal tadi, ya ditakoni. Jawabannya wis aman, lewat wae aman. Ya tak jamin keselamatanmu, aman, lewat saja. Wong tukang begale wis nopo? Wis insaf wis tobat. Jadi kadang itu wong insaf wong tobat itu jalannya itu tidak terduga-duga. Ono meneh, ono wong dadi wali gara-gara niku seneng karo wedok. Ning Mekah ya, ning Arab ono. Seneng wong wedok. Mereka kan wong wedok kan susah mencari perempuan ini rumahnya mana kan susah, wong padha sadaran tutupan. Ngerti gak sengaja karena ada satu ketika ada kayak semacam acara makan-makan pesta khusus perempuan. Dia lihat, ada perempuan yang ia lihat terus dia jatuh hati. Sampai kemudian penasaran, wong wedok iki ku anake sapa? Omahe ndi? Saking kepengine ngerti omahe ngendi, wong wedok iki anake sapa? Yang laki-laki ini terus nyamar jadi tukang napa niku? Tukang niku lho, jasa pengantaran air. Ya ora air galon lho ya. Air untuk kebutuhan sehari-hari. Jadi kan ngantar air kan ke satu rumah. Sampai ngantar dicek ini rumah ini ternyata tidak. Apakah anaknya orang ini? Enggak. Sampai akhirnya ketemu terus akhirnya tahu, oh berarti perempuan yang bikin saya jatuh hati itu rumahnya ini anaknya Pak ini. Akhirnya matur kalau bapak ini, Pak kula niku remen kali anake jenengan, putrine jenengan. Bapaknya ngertos, tahu laki-laki ini laki-laki yang kurang baik, bocah nakal. Akhirnya dijawab, dikasih tantangan karo bapaknya sing wedok. Kalau kamu bisa sholat jamaah 40 waktu, kamu menangi takbirnya imam. Takbir pertama loh ya, takbir itu ikhramnya imam selama 40, bukan 40 waktu, 40 hari, selama 40 hari berturut-turut. Sholat 5 waktu selama 40 hari. Kamu datang ke sini, saya restu. Cinta dia 1, 2, 3, 4, 5. Karena seneng tenanan, dia berupaya betul. Pokoknya sedurunge komat wis teko ning masjid. Jadi ketika imam itu takbir, dia tahu dia sudah di situ.
Sampai pada akhirnya 40 hari berhasil dilewati. 40 hari sudah terlewati, si bapaknya perempuan itu nunggu-nunggu. Ini udah 40 hari kok nggak datang. 41 hari nggak datang. Sampai berhari-hari orang nggak datang juga. Sampai ngerti, sampai penasaran nih bapak isi wedok itu nyari laki-laki tadi. Dicari, ditanya, ditakoi apakah berhasil 40 hari ikut jamaah dengan imam menangi takbiratul ihramnya. Iya, saya berhasil. Lah terus kok nggak datang ke rumahku meminang putriku? Jawabannya, kula pun boten kepengin nikah, kula mau kepengin karo Gusti Allah. Jadi setelah itu dia tidak jadi meminang, sidone dadi wali. Ora sido karep nikah. Pokoknya kepinginnya ibadah kali Gusti Allah. Wah, ono wong dadi tobat, dadi wali niku dalane niku nggih macam-macam kowe. Mari kadang nek wong nakal itu ya tidak menutup kemungkinan di suatu hari dia akan menjadi baik. Makanya awal dhewe itu ora kena sombong nek weruh wong nakal. Yo. Kadang niku wong nakale dadi apik. Sing wong apike malah dadi nakal. Wong Gusti Allah niku mboten saged disetir. Sakarepe Gusti Allah. Makanya riyen pengikutin Nabi Isa nggih, Hawariyun. Pengikutin Nabi Isa ketika jalan bareng Nabi Isa nggih. Mengikuti Nabi Isa berjalan, terus ono wong nakal siji ikut. Wong nakal ini kepengen apik. Aku kepengen melu jadi pengikutnya Nabi Isa. Ada satu di antara pengikut setianya Nabi Isa itu merasa nggak enak. Ini ngopo sih wong nakal melu-melu. Ya, merasa sombong. Wong nakal melu-melu piye? Sampai ngerti. Akhirnya Nabi Isa itu didhawuhi kali Gusti Allah. Nabi Isa niku pengikutmu kayak ngerti. Ya. Wong nakal sing mengikutimu kepengin dadi apik, derajate tak tunggangi. Pengikut setiamu gara-gara sombong merendahkan orang sing kepengin dadi apik, derajate tak turunke. Sing nakal derajatnya dinaikkan, yang baik gara-gara sombong derajatnya diturunkan. Makanya orang kena nopo sombong, orang ngerti yo. Sesuk itu sing arep ditakdir apik niku sinten niku mboten ngertos. Warabiu ini yang keempat. Warabiu tali kang kaping 4 annaha iku sak temene sedekah. Yudfi'u iku bisa mateni, bisa memadamkan apa sedekah ghadabar rabbi ing murkane pangeran. Jadi sedekah itu bisa kita jadikan media untuk aman dari murkanya Allah. Kala ngendika sinten Nabi alaihi salatu wasalam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu tudfi'u ghadabar rabb. As-shadaqatu utawi sedekah tudfi'u iku bisa mateni, bisa memadamkan apa sedekah ghadabar rabbi ing murkane pangeran. Arep murka barokah sedekah mboten siyos ya. Al-khamisu tawi kang kaping 5 annaha iku sak temene sedekah ulfatun iku dadi tali kasih ya, bentuk kasih sayang. Ulfatun iku dadi tali kasih atau bentuk kasih sayang lil ikhwani maring pira-pira kanca. Lil ikhwani maring pira-pira sedulur. Jadi sedekah itu bisa menjadi tali kasih. Yo. Lewat sedekah itu bisa mempererat hubungan. Makanya sedekah sing apik itu sedekah maring wong sing paling cedhak. Contohnya kerabate. Jadi nek iso sing sedekah iku kerabate sing butuh-butuh dhisik. Ora lagi wong liya. Ya.
Tapi dengan catatan tadi loh ya, orang-orang yang butuh. Jadi dulur-dulure sing ora patek duwe disedekahi. Biar hubungan kekerabatannya semakin dekat. Pokoknya sedekah ini mempererat. Qala ngendika sinten An-Nabi alaihi salatu wassalam, as-shadaqatu hadiyatun tahadu tahabbu. As-shadaqatu utawi sedekah hadiyatun iku hadiah. Ya. Tahadu padha tukar hadiah sira kabeh. Tahadu padha tukar hadiah sira kabeh, tahabu moko padha seneng-senengan sira kabeh. Jadi sebagai bentuk cinta kasih sayang itu salah satu usaha yang bisa diupayakan itu dengan cara saling memberikan hadiah, saling memberikan sedekah. Kados riyen nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nggih sebagai bentuk cinta itu sering bertukar hadiah. Kanjeng Nabi itu sering diparingi hadiah. Bahkan yang memberi hadiah itu orang non-Islam, bukan orang Islam, ya diterima oleh Kanjeng Nabi. Diterima ya. Karena sedekah, bukan sedekah, apa hadiah. Lah bedane sedekah kali hadiah niku napa? Kata nggih, enten istilah niku hibah. Hibah itu pemberian. Misal loh, aku ngawe sesuatu maring sampean, kita wehi. Secara umum, pemberian yang saya berikan ke kalian itu namanya hibah. Nanti kalau pemberian itu saya berikan dengan motif saya ingin mendapatkan pahala dari Allah. Aku kepingin oleh ridho Gusti Allah, pengen oleh pahala atau Gusti Allah. Itu namanya sedekah. Sedekah tidak harus ke orang fakir, orang miskin, orang kaya boleh. Tapi tentu orang miskin lebih membutuhkan sedekah. Kalau hadiah itu pemberian ya dengan niat apresiasi, dengan niat sebagai apa ya istilahnya ya, penghormatan lah. Ketahui hadiah ya. Jadi niat pemberi itu nanti menentukan pemberian ini itu termasuk kategori apa. Apakah hibah, apakah sedekah, apakah hadiah, itu tergantung motif dari pemberi. Kanjeng Nabi dulu sering dapat hadiah, termasuk dari orang non-Islam. Nah, itu karena yang memberi sebagai apa ya, bentuk apresiasi, sebagai bentuk itulah penghormatan. Wasadisu utawi kang kaping 6 anaha iku sak temene sedekah riqatun iku bisa nipisake fil qulubi ing dalem pira-pira ati. Jadi hati seseorang yang keras itu bisa berubah menjadi lembut dengan cara bersedekah. Kala ngendika sinten alaihi salatu wassalam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man wajada fi qalbihi qasawatan falyanshuri shadaqah. Man utawi sapa wonge wajada iku nemu sapa man fi qalbihi ing dalem atine man qasawatan ing atos. Barang siapa yang mendapati hatinya itu keras. Orang kalau hatinya keras dinasihati sulit, angel. Dikandani was orang efek. Orang yang keras hati. Wong nek wis kadung atine atos iku malah hati yang mengeras itu lebih keras daripada batu. Watu niku wis kalah. Au asyad di qaswah ya, utawa luwe atos timbang watu. Lah sampean nek kepengin atine sing atos, kepengin dadi alus, dadi lembut, fal yang syur mongko becik nyebarno sapa wong, nyebarno itu memberikan as-shadaqah ing sedekah.
Sapa sing kepengin atine alus lembut, salah satu cara yang bisa ditempuh adalah dengan bersedekah. Kados tiyang niku nek suwe ora ngaji, suwe ora mendengar nasihat-nasihat itu atine iso atus. Ane paling ora yo cara riyin ngendikane bangun nggih kali santri ini loh ya. Ngendikane kali santri yang sudah alumni itu diminta paling ora minimal seminggu sekali ngaji. Seminggu sekali kumpul karo ulama, kumpul karo kiai, ngerokoke ngaji, ngerokoke nasihat. Ini santri ya, alumni. Di samping alumni itu ya wajib ya, di samping santri itu juga diwajibkan mengajarkan ilmunya, mengamalkan ilmunya. Dan ibaratnya kanggo wong sing umum ya paling ora 40 dina sekali ngaji, 40 dina sekali kumpul wong alim, kumpul kiai, ngrungokke nasihat. Biar hatinya itu tidak keras. Orang itu kalau terlalu jauh dari agama itu bisa mengeras hatinya. Kadang itu wong wis suwe ora ngaji, terus ngaji ngrungokke keterangan teko Quran, hadis, kitab itu atine merasa tentram, tenang. Kok enak yo ngaji yo. Ya, jadi atine tenang ya, tentang iso yo kuwi mau ya, misal sampean sesuk wis ning omah nggih, sampean mulang sak isone, syukur-syukur nek ana kiai paling ora sampean melu ngaji 40 dina sepisan. Sampean sing omahe ora patek ati teko kene yo rini melu ngaji ya. Biar hatinya tidak keras. Wong nek atine keras itu tidak mudah bersimpati. Kepekaan sosialnya itu kurang, dengan orang itu tidak mudah terenyuh ya. Kalau orang susah yo cuek, yang susah kan dia, saya enggak ya. Makanya salah satu faedah puasa itu agar kita bisa merasakan apa yang dirasakan oleh orang fakir miskin. Fakir miskin itu orang mesti satu hari bisa makan ya, bisa saja dia dalam kondisi kelaparan. Jadi kita puasa ya dalam rangka salah satu manfaatnya itu kita bisa merasakan apa yang dirasakan oleh orang kelaparan. Sehingga ketika ketemu orang lapar kita jadi punya tergerak hatinya, lebih bisa punya empati lah ya, bisa ikut kalau punya yang membantu. Sedekah itu manfaatnya luar biasa nih. Di hubungan sosial itu baik sekali sedekah. Banyak loh ibadah yang tidak ada istilahnya itu ibadah yang hanya untuk diri sendiri ya, tapi kayak sedekah, zakat itu ibadah yang punya nilai sosial. Wasabiu tawi kang kaping 7 annaha iku sak temene sedekah tazidu iku nambahi apa sedekah fil umuri ing dalam umur. Sampai nek kepengin umure panjang ya, salah satu hal yang bisa diusahakan sedekah. Misal wong bukannya umur itu sudah ditentukan, umurnya sekian ya kontraknya dulu waktu di kandungan kamu matinya umur sekian-sekian kan udah ada kontraknya. Nah terus sedekah memperpanjang umur itu gimana? Ya, paling tidak umur kalian itu menjadi berkah. Kan banyak orang umurnya pendek berkah, ono wong umurnya panjang belas ora berkah. Yo akeh maksiate timbang apike. Ono wong umurnya pendek tapi wah amal baiknya luar biasa. Ya paling ora wong lantaran sedekah itu umur kita itu jadi lebih berkah. Kala ngendika sinten Nabi alaihi salatu wassalam, as-shadaqatu tarudul balaa wa tazidu fil umuri.
As-sodako tu utawi sodako tarudu iku nolak apa sodako al-balaa ing coba. Wa tazidu lan nambahi apa sodako fil umuri ing dalam umur. Jadi sedekah bisa menolak bala, sedekah juga bisa menambah umur, memperpanjang umur, atau paling tidak membuat umur itu menjadi berkah. Wah, ini kita cerita nih. Hukiyah an Aisyah. Hukiyah diceritake an Aisyah radhiyallahu taala anha saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Ana imro'atan sak temene wong wadon, atat ikut teko sapa imro'ah. Ila Nabi alaihi salatu wassalam, mari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh ya bisa teman-teman jempe, ngerti jempe ora? Ya bisa itu maknanya asalnya garing, kering. Jadi tangan itu kalau darahnya tidak mengalir, darahnya mati, darahnya tidak mengalir. Jadi misal tangan itu darah yang ada di tangan tidak mengalir lagi, beku. Kan cacat ya, jadi JP itu bahasa Jawa kuno ya. JP maknanya cacat lah gambarannya. Kot ya bisa teman-teman JP opo ya dua tangane imro'a al-yumna kan tengen. Terus yang cerita diceritakan saking Sayyidah Aisyah. Ada perempuan datang sowan ke kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dalam keadaan tangannya yang sebelah kanan cacat. Fakolat mongko ngendiko, fakolat mongko ngucap sopo imro'ah. Ya Rasulullah, he Rasulullah. Ud'u donga panjenengan. Ud'u donga panjenengan Allah ing Allah. Hatta yusliha sehingga ngapeake utawa nyembuhake. Hatta yusliha sehingga nek cara barang itu yusliha maknane barang rusak terus diperbaiki. Dia Pak? Didadani. Orang istilah Indonesia itu didadani direparasi. Hatta yusliha sehingga ngapii sinten Allah sehingga ngobati ngono lah, marasake lah ya wong loro. Hatta yusliha sehingga marasake sinten Allah yadi ing tangan ingsun. Wa yu'idalan balekake sinten Allah ha ing yadi ilal hala maring keadaan al-ula kan pertama. Jadi perempuan yang tangan kanannya cacat tadi sowan kanjeng Nabi nyuwun tulung kalau kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, yo saya didoakan jenengan minta ke Allah agar tangan saya yang cacat ini disembuhkan kembali dan kembali seperti semula. Makanya kadang itu ono wong loro morone ora ning dokter tapi morone ning kiai. Pak Yai, aku jaluk dongake niki. Wah. Lagi ora kepenak iki napa? Awake loro kabeh ya, wetenge asam lambunge naik. Morone ora ning dokter tapi ning napa? Kiai. Lho biyen yo ono kejadiane. Jadi morone orang ning tabib tapi morone ning kanjeng Nabi. Tapi nek kanjeng Nabi nek donga mesti dijabahi. Ya. Makanya nggak salah ketika dia meminta doa kepada kanjeng Nabi. Lah wong moro kiai jaluk lantaran didongaaken kiai juga tidak salah. Ya, karena ulama itu harus satu anbiya. Ya, pewarisi Nabi yo ulama. Oke. Jadi jaluk barokah doa, semoga menjadi lantaran. Tapi kayak iso cara zaman saiki yo di samping doa yo kudu diobati yo diperiksa ning dokter yo. Diperiksa ning dokter. Doa itu ya sebagai anu lah ya, sebagai
ikhtiar lain ya. Ikhtiare ada yang ikhtiar ke dokter ya, nek kepengin ikhtiar moro kiai jaluk donga, jaluk barokah unjukan ya bagus ya. Yang jelas orang tadi meyakini bahwa apapun yang menyembuhkan itu Allah ya. Obat hanya lantaran. Ndi mau fakola mongko ngendika laha mare imro'ah sing cacat tangan iki An-Nabi sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'alladzi aibasa yadaka. Jadi wong sing tangane cacat mau ditanya Kanjeng Nabi ma iku apa alladzi utawi perkara aibasa kang nyacatake opo alladzi yadaki ing tangan siro. Kanjeng Nabi nanya, yang membuat tangan kamu cacat itu apa? Kolat ngucap sopo imro'ah. Akhirnya si imro'ah ini cerita. Tuh, yo ceritane yo sampai akhirnya ceritane si perempuan yang tangannya mengalami kecacatan. Kolat ucap sopo imro'ah ro'a itu ngimpi sopo ingsun fi manami ing dalem turu ingsun ka'anal kiamata kaya sak temene kiamat kot komat iku teman-teman jumeneng wal jahima lan roko jahim kot suirat iku teman-teman disumet apa jahim wal jannata lan swarga uzlifat iku diparekake apa jannah. Kanjeng Nabi, saya bermimpi seakan-akan kiamat itu sedang terjadi. Api di neraka mulai dihidupkan. Surga itu terasa sangat dekat. Jadi merasa sudah kiamat, terus neraka dan surga itu di depannya. Wasorot lan dadi opo annarun roko. Dadi iku audiatan iku piro jurang. Jadi neraka itu yang di dalam mimpi perempuan itu di bawahnya itu ada banyak jurang. Makanya kemarin itu ada keterangan kan, paling ringannya pintu neraka ibarat seperti 1000 gunung ya kan. 1000 apa? 70 ya, 70.000 gunung ya kan. Terus tiap-tiap gunung ya kan ada berapa juta juta lembah jurang ya. Jadi digambarkan bahwa neraka itu ada jurangnya. Makanya coro zaman cilik dulu, nek sampean masih inget ya, nalikane ada buku-buku itu loh, ada siksa neraka gitu ya. Buku-buku siksa neraka itu kan ada gambarnya, itu diilustrasikan orang itu ketika melewati Shiratal Mustaqim tidak berhasil lewat, jegur ning jurangin rokok kan ya. Jadi buku-buku zaman kecil itu kan banyak ilustrasi mengenai nikmat surga dan siksa neraka. Faro'a itu mongko ningali sapa ingsun fi wadin ing dalem jurang. Min audiyati jahannam saking pira-pira jurangin neraka jahanam. Ningali walidati ing ibu ingsun. Ning mimpiku Kanjeng Nabi, di mimpiku saya melihat ibuku ada di salah satu jurang neraka. Wafiyah dia lan iku tetep ing dalem tangane walidati. Atun utawi sepotong min syahmin saking gaji. Gaji tahu ya? Daging lho, gaji. Apa? Bahasa Indonesia gaji apa? Lemak. Yus gaji lah ya, lemak, daging sing lemak.
Wafiyadiya lan iku tetep ing dalem tangane walidati al ukhra kang liya khirqatun utawi kain sohiratun kang cilik sohiratun kang cilik tataki kang gawe perlindungan sapa walidati biar kelawan sakit atin minas sakmin wakit atin wakir kotin sogirotin ya biar kelawan kit atin min sakmin wakir kotin sogirotin minan nari saking rokok. Aku waro ibuku ning di salah satu jurang di neraka. Di satu tangannya ada sepotong daging, sepotong lemak. Dan di tangan satunya ada satu kain yang kecil. Yang daging dan kain ini digunakan oleh ibu saya untuk menyelamatkan diri dari api. Jadi ibaratnya kain yang kecil dan sepotong daging ini dijadikan tameng. Dijadikan tameng dari api neraka. Kultu ngucap sapa ingsun. Anake penasaran, takok karo ibune. Kultu ngucap sapa ingsun mali aroki ya ummah fiha dalwadi. Ma utawi apa iku li keduwe ingsun. Aro weruh sapa ingsun. Ki ing jenengan ya ummahe ibuku. Fiha dalwati ing dalem iki lajuran. Wa kunti lan ana sapa jenengan mutiatan iku wadon kang taat. Li rabbiki maring pangeran panjenengan. Warodin lan ridho anki saking jenengan sapa zaujuki bojone jenengan. Ibuku, apa sih sing dadosaken jenengan kok bisa di jurang neraka? Apa yang membuat jenengan itu di jurang neraka? Padahal jenengan itu perempuan yang taat kepada Tuhan. Dan suami jenengan juga ridho dengan jenengan. Istilahnya wonge ning donya apik. Taat ibadah karo bojo api, bojone ridho karo sing wedok. Fakolat mongko ngucap sapa umi. Limaring ingsun. Ibuke jawab ngeten. Ya ibnatihe anak wadon ingsun. Ini sak temene ingsun kuntu iku ana sapa ingsun bakhilatan iku wadon kang medhit fit dunya ing dalem donya. Fahada mongko utawi iki lan roko mau diul bukhola iku panggonane wong-wong medhit. Jadi ibuke sing ning donya ketoke taat ternyata neng rokok neng akhirat mlebu rokok. Ternyata dijawab, aku iki mlebu rokok gara-gara aku wonge medhit. Tempat yang saya tempati adalah tempatnya orang-orang yang medhit. Berarti sok ono rokok khusus kanggo wong medhit. Kultu ngucap sapa ingsun laha maring umi. Aku akhirnya takok karo ibu. Mahadi syahmatu wal khirqatu allatani arahuma fiyadika. Ma iku apa hadi syahmatu utawi iki lagaje. Wal khirqatu lan kain. Kain iku nek basa biyane pipeh. Pipeh basa kunone kain. Sepotong kain. Alatani kang aro kang weruh sapa ingsun huma ing hadi syahma wal khirqah fiyadaki ing dalem tangan panjenengan. Anake takok karo ibuke,
Lah terus niku ibu, di satu tangan jenengan ada sepotong daging, di tangan yang satunya ada sepotong kain. Itu karena apa? Kolat ucap sopo umi, hadi sodakotu, hadi utawi iki asodakotu iku sodako, alati kang tasodatu kang sodako sopo ingsun, bihima kelawan syahma wal khirqo fit dunia ing dalam dunia. Jawabane sing ning tanganku, daging yang ada di tanganku, kain yang di tanganku yang saya gunakan sebagai tameng dari api neraka, itu merupakan hal yang saya gunakan sedekah saat di dunia. Makanya sedekah itu bisa menyelamatkan seseorang dari api neraka. Jadi ibu itu cerita, aku seumur urip sedekah ping 2. Satu kali saya sedekah daging, sepotong daging, satu kali lagi saya sedekah sepotong kain. Ternyata dua hal yang saya gunakan untuk sedekah ini justru menjadi alat penyelamat saya dari neraka, dari api neraka. Tapi tetap bisa ning neraka. Ya, tetap bisa ning neraka wong. Wa mata sodatu lan ora sodako sopo ingsun fi jami'i umri ing dalem sekabiane umur ingsun illa biha dil khirqati kejaba kelawan iki lakae wa syahmati lan daging. Seumur urip aku ora tau sodako kecuali daging karo kain iki. Fa'u itu monggo diparingi sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono khirqa wa syahmah. Fa'ana mongko utawi ingsun ataki iku apa ya? Ataki iku mau mana sing enak apa ya? Taki ini maknanya jogo. Ataki iku jogo sapa ingsun bima kelawan khirqa wa syahmah minan nari saking rokok wal ada bilang sekso an nafsi saking awak ingsun. Lah aku diwehi kain karo daging sing biyen pernah tak gunakan untuk sedekah. Lah dengan dua inilah saya menjaga diri saya dari siksa dan neraka. Kultu ngucap sapa ingsun, anake ngomong iki. Kultu ngucap sapa ingsun laha mare umi. Aina abi, aina iku endalen endi panggonan abi utawi bapak ingsun. Yo, ngimpi weruh ibuke ning neraka penasaran, takok karo ibune. Bu, bapak niku ten pundi? Ya, ibuke ning neraka, takok, ditakoki, nek bapak ten pundi, Bu? Qalat ucap sapa umi, huwa kana sakhiyan. Huwa utawi ab. Kana iku ana sapa ab sakhiyan iku wong lumo. Berarti ibuke pelit, bapake lomo, bapake dermawan. Fawa mongko utawi ab fi maudhi'il asqiyai iku ing dalem panggonane wong-wong lomo. Fil jannati ing dalem swarga. Ibuke mlebu neraka gara-gara medhit, bapake ning swarga kumpul karo wong-wong lomo, wong dermawan, gara-gara dermawan. Wah, akhirnya anake penasaran, marani karo bapak, marani bapak ini swarga. Fajitu mongko nekani sapa ingsun ilal jannati maring swarga. Faidan mongko dumadaan walidi utawi bapak ingsun. Qaimun iku wong kang ngadeg. Qaimun iku wong kang ngadeg ala syati haudika ing atase pinggire telagane sira ya Rasulullah, he Rasulullah.
Yuski hale awe ombenan sapa walidi. Yuski hale awe ombenan sapa walidi anasa ing menungso. Aku morone swarga, ternyata saya mendapati bapakku sedang berdiri di pinggir telaganya Kanjeng Nabi, sedang memberi minum orang-orang banyak. Karena ning donya sering nek ngombe wong liya, sering sedekah. Ya kudu ngalap sapa walidi al-ka'sa ing gelas. Min yadi Ali saking tangane Sayyidina Ali. Wa Ali lan Sayyidina Ali min yadi Utsman saking tangane Sayyidina Utsman. Wa Utsman lan Utsman min yadi Umar saking tangane Sayyidina Umar. Wa Umar lan Umar min yadi Abi Bakrin saking tangane Abu Bakar As-Siddiq. Wa Abu Bakar lan Abu Bakar mingka saking panjenengan ya Rasulullah utusane Allah. Ternyata bapake ngei minuman wong iku gelase diperoleh teko Sayyidina Ali. Sayyidina Ali teko Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman teko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar teko Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar teko Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Abi, bapake ditakoni karo anake wedok mau. Ya Abi, he bapakku. Inna walidati sak temene ibuku. Imra'ataka yu bojomu. Al-muti'ata kang to'at li rabbiya maring pangerane walidati warodin lan ridho antahiyo jenengan anda saking walidati waya hali utawi walidati fiwadi kada iku ing dalem jurang mengkene kijahan nama ing dalem neraka jahanam. Kowe bapak sak temene ibuku sing dadi bojomu. Sesungguhnya ibuku yang merupakan istrimu adalah perempuan yang taat kepada Tuhannya dan engkau ridho dengan ibuku. Tapi sekarang ibuku berada di salah satu jurang yang ada di neraka jahanam. Jadi cerita karo bapak. Wa anta hali utawi jenengan tuski iku awe minum sapa jenengan anasa ing menungso min haudin Nabi alaihi salatu wassalam saking telogone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waya hale utawi walidati atsanatun iku wadon kang ngelak. Bapak jenengan itu kepripun? Jenengan itu memberikan minum orang-orang, tapi ibu saya, istrimu sedang kehausan di neraka. Fa'ati mongko aweyong panjenengan ha ing walidati syarbatan ing minuman mimmain saking banyu. Mbok yo bapak niku ngasih minum ke ibu yang sedang di neraka. Pakola mongko jawab sopo bapak, sopo adi. Ya benati he anak wadon ingsun. Inna walidataka sak temene ibumu. Fimau diil bukhola iku adalah panggonane wong medhit. Wal usoti lan wong padha durhaka. Wal mudnibina lan wong kang padha dosa-dosa kabeh. Ibumu kuwi panggonane bareng wong bakhil, wong medhit, wong senengane maksiat, wong senengane gawe dosa.
Wa innallaha ta'ala lan sak temene Allah ta'ala harrama iku ngaromake sinten Allah ma'a haudin Nabi alaihi salatu wassalam ngaromake ing banyu telagane Kanjeng Nabi alal bukholai ing atase wong-wong medhit wal usati lan wong-wong maksiat wal mudnibina lan wong-wong padha gawe dosa. Kepiye aku arep ngeki minum ibumu? Wong Gusti Allah nu ngaromake banyu teko telagane Kanjeng Nabi kanggo wong bakhil, kanggo wong maksiat, kanggo wong sing penggaweane dosa. Kala ngucap sapa Imro'ah. Terus anake ngomong ngeten. Cerita karo Kanjeng Nabi. Fa'akhadtu mongko njupuk sapa ingsun. Ngalap sapa ingsun minhu saking haud. Saking telaga. Oh berarti ngeten minhu jangan haud, minhu saking up. Jadi bapaknya kan nyekel gelas, gelasnya disaut, ya kan? Pakot tu mau ngalap sapa ingsun minhu saking up, kasan ing gelas, bikafin kelawan tangan, min ma'in saking banyu. Li usriba supaya awe minum sapa ingsun ha ing umi. Akhire anake mau ning jero ngimpi nyaut gelas dengan tangannya terus ngambil air dari telagane Kanjeng Nabi untuk diberikan minum ke ibunya. Fasakoitu mongko awe minum sapa ingsun biha kelawan kaksan umi ing ibu ingsun. Falamma syarobat mongko ing dalem nalikane ngombe sapa umi. Dadi njupuk banyu ning telagane Kanjeng Nabi digawa ning neraka diwekeke ibune. Padahal wong ning neraka niku diharamaken ngombe banyu teko telagane Kanjeng Nabi. Falamma syarobat utawa falamma syaribat mongko ing dalem nalikane ngombe sapa umi sami tu krungu sapa ingsun sautan ing swara. Yaqulu ngucap apa saut. Aibasallahu ta'ala ya dari aibasa dadekake jempe, dadekake cacat. Allahu sinten Allah ta'ala ya dadi ing tangan sira wadon. Siti teko sapa sira. Sakauti ngei minum sapa sira. Al asiyata ing wadon kang maksiat. Wadon maksiat itu ibune mau. Al bakhilata kang medhit. Ngei minum min haudin Nabi alaihi salatu wasalam saking telagane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fantabahtu mongko tangi sapa ingsun. Faidah mongko dumadaan yadi utawi tangan ingsun ya bisat iku JP iku cacat. Jadi ternyata cacate tangan itu gara-gara ning jero ngimpine njupuk banyu teko telagane Kanjeng Nabi diwekeke ibuke sing ning neraka. Nalikane ngeki ngombe ibuke ana swara, muga-muga Gusti Allah dadekake tanganmu cacat. Lah kok ternyata bangun dari mimpi kondisi tangan sebelah kanannya sudah cacat. Jadi ceritanya ngoten. Jadi mendadak tangi turu cacat. Faqala mongko ngendika laha maring Imro'ah. Sinten Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adorro melarati biki kelawan siro
Apa bukhlu walidatika medite ibumu, medite ibune sira fid dunya ing dalem donya. Fa kaifa mongko hale kaya apa lah iku tetep kedue walidatika fil uba ing dalem akhirat. Jajal ibumu medhit ning donya wae dadekake tanganmu cacat. Jal apa sing diadepi ibumu ning akhirat? Ibune neraka iku kaya apa rasane? Gara-gara apa? Medhit, gara-gara bakhil. Sumakola nuli ngendika sinten Aisyah radhiyallahu taala anha, innan nabiyya sak temene Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam qad wadoa iku temen-temen nyeleake sinten Nabi asohu ing tekene Kanjeng Nabi alaya dia ing atase tangane imro'ah. Pada akhirnya Kanjeng Nabi mengambil tongkatnya diletakkan di tangan perempuan yang cacat tadi. Faqala mongko ngendika sinten Nabi. Kanjeng Nabi terus donga ngeten. Ilahi birru'ya allati haqqat anda antuslihayada. Ilahi do pangeran ingsun. Birru'ya sebab ngimpi, sebab impen, alatika hakat cerita sopo alati. Hakat kan cerita sopo imro'ah. Hakat kan cerita sopo imro'ah anda saking alati. Antusliha biru'ya iku kelawan impen. Jadi khobar nggih. Ilahi do pangeran ingsun biru'ya iku tetep kelawan impen alati kang hakat cerita sapa imro'ah anda saking alati antus liha utawi yen to marasake panjenengan yada ing tangane imro'ah. Ya Allah, berkat lantaran cerita sing diceritakake wong wadon niku wau muga-muga jenengan marasaken tangane niku dongane Kanjeng Nabi. Fasolukat mongko dadi waras apa yadua tangane imro'ah alal makani ing atase panggonan. Saknalika didongani Kanjeng Nabi langsung tangane sembuh. Fasorot mongko dadi apa ya kana kanat iku kaya oleh ana apa ya tangannya seketika sembuh seperti sedia kala. Itu berkat dongane Kanjeng Nabi. Makane yo wong bakhil niku yo medeni yo ana neraka panggonan khusus kanggo wong bakhil. Ya, makane wong sedekah niku sedekah iso dadi tameng teko neraka. Nggih al hadisani asyar wallahu a'lam. Soal asriyah. Bismillahirrahmanirrahim.